Deal lagi bosku bersama Arul Kang Sukron. Wah, das dile pira kowe? Orang juta 200. Batu virus. Duitnya ki akeh bae kowe rolan tante. Susah. Kejol. Ki susuk maneh. Jale iki mau nang ndi? Raman wae omah dilke mah. Jale sampean ono ora iki? Karo virus. Hah? Karo virus. 50 jol iki. Jol 50 ero Wong orang 40. Oh. Tak barame kok Heri kok meneng tok kok Heri. Kok Heri. Patah dina kurang. Angka perlawanan ki kok Heri ki ya. Iya. Salon. Edan selon mana ke? Garansi Susah ya kok. tapi nek kamu yo Duwite muter-muter tok ya, Bos. nek karo kuwi nek Nanda Yo, Din, kejol iki. Aja depo ah.